Oh, as, no, yo. Dibelah tuh. Ayo, awas. Yo. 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 Yo, awas, awas. Yo. Yo. Mlebu nang dimasak iki kok. Iwake macan, ayo. Lho. Uklek. Macane kuat. Gak kuat. Lho. Hei, panggulune tuh, panggul, panggul. Macane panggulune ae. Gak usah dipekul. Ayo. Bobote 3 ton niku. Putra manusia. Bobote 3 ton, nang dipekul wong loro. Ayo kuat buka bismillah. Lho ngono lho. Lotong iso bismillah. Awakmu gak iso rek. Ayo, ayo. Lo, awas, awas. Oh, sino omurop sinu lolotan kenotan keroso. Saking kesane Gusti Kang Morbeng dumadi ateges Gusti Allah Taala. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Oh, oh. Ayo, ayo. Lo. Timunukuran 8 Surabaya geger kepatian gegeri wong uyak macan yen kena wadai ayo, ayo, awas.
alun-alun Surakarta Gajah Mada wit sidodori patine Kinagar ayam yo geger kepatian gegere wong nguyak singo harong ateges nguyak macan pirong-pirong kenek lah kenek diwadahi bubuk iku kata sanepan kata jangkrimang sing iso bedhek macan diadahi bubuk ya 10 juta nanti minta lah kalau tebakannya bener gue jalur duit Mas Mawan nih yo 10 juta ayo awas lo iyo oh as iya kang gembleger gambleduk dumangkae raung-raung kang ngirisi suarane iya iku ora ana tan liyane kan krembya rupane wujudane jalma kang wujud yaiku Siwo Harong lo iya awas lo iya ayo gen ayo manut lo iya awas jos lo adalah no iya awas iya awas latala iya singo barong kang gembleduk dumangkae ora ana tan liyane ingon-ingone bapak manan adalah iya awas kiprah lo iya awas Putra Manunggal lagi didukung bareng Ateros Audio. iya ayo awas lo iya lo as
Iya, iya. Asalole, asalole. Os. Iya, iya. Oh. Oh, oh. Iya, ini kiperai arek-arek Singo Barong kang tumudun kolereng Gunung Kelut. Sing ngedoni sapa? Bapak Abdul Manan kang sengaja didukne nang latare telatah Bandur Jokene iku tujuane mriyane ulang tahun tasakuran Bapak Mawan sekeluarga. Ya, iya. Mugi-mugi Bapak Mawan sekeluarga paringan selamat segera waras pinaruengan rahayu wilujeng selamat segera waras adoh balaya adoh bilahine cedhek rezekine ngoten nggih. Amin. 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 Ya. Amin. Ya Iki Rabbal alamin. Singo Barong ya, Singo Barong sing badhe mangke nyawer-nyawer nggih saged. Ya, mangke nyuwun lagu, nyuwun gending waget dipun layani. Ya monggo menuwunanipun dipun aturaken kalih Bapak Nyambe selaku MC nipun. Masih bareng Putra Oh Manunggal. iya, permintaan salam kerong saking Barong saya monggo dipun tarik. Waranggono saking Mbak Dwi napa Mbak Dah. Ya, monggo dipun aturaken. Lho, monggo. Monggo. Kerajaan rumiyin nggih Mas nggih. Kersane damel buka. Monggo. Os. Ayo. Jos. Oke. Rajakan Banyuwangi. Ya. Oh. Oh. Ya. Jos. Oh. Kerajakan Banyuwangi Raina bengi sing tau sepi lanang wadon andegani Ayo le. Yo ngono lho. Ilangaken susahe ati Anake sapa rek kuwandel meniki? lunggah ring pasir-pasiran Ayo. Iki sembur-sembur penerus Putra Manunggal iki. Manuk-manuk seliweran lanang wadon uber-uberan gandeng tangan ring pinggiran tegar pesisir kerajakan Iya. bisik-bisik semayanan matre janji urip bareng sirsiran ambi gambangan gending asli Putra Manunggal Asalole Os. Iya le. Kowe nek jogete le, tak sawer iku. Oke, ayo Maneng. Saweran 50.000 ngono lho. Iya. Oi. Kerajakan Banyuwangi Os. Raina bengi Ayo Dul, saweran Dul. sing tau sepi Iya. lanang wadon andegani Oh. ngilangaken susahe Lho. ati Yo, pintere. Kuwendel anake. lunga
gending asli putra manunggal. Matur suwun pundutan saking Gerajakan Banyuwangen mugi-mugi saged damel jampinipun saya badan saliro. Nah, hadirin pemirsa yang berbahagia. Nah, benuan saking salam kerong saking Barongse, monggo dipun layani Mbak Dwi, monggo kali Mbak Da.